senengku Rama, aku saka Jogja. Kenapa bangga dadi wong Jogja, wong Jawa? Soale wong Jawa kuwi sabar. Wong Jawa sabar, iso urip ning ndi wae. Contone aku urip ning Jakarta iki iso urip ning Jakarta. Bedane basa Jawa Jogja karo basa Jawa liyane, contone kaya basa Jawa Banyumas, basa Jawa Jawa Timur kan. Kuwi bedane nek basa Jawa kuwi halus. Terus panganan ning Jogja saya tak senengi. Bedane aku karo wong Jogja liyane, aku ora terlalu seneng panganan-panganan sing legi. Aku senenge panganan sing rada pedes karo asin. Nah, tapi ning Jogja iki penake ning kono kan uang saka kabeh daerah teko ning kono. Dadi ini aku bisa nyoba panganan saka Manado, panganan saka Sunda. Nah, aku paling seneng panganan saka Manado karo Bali. Tapi nek panganan Jogja saya tak senengi. Iki gudeg, tapi gudeg duduk saya gudeg saya garing tapi gudeg saya basah. Wes ngono. Oke, Jogja saya marai istimewa kuwi Jogja iki panggonan saya komplit pepak kabeh ono ning kono. Terus wong-wonge terbuka karo wong liyo. Jadi wong asing, wong saka luar daerah ditampa ning Jogja kaya sedulur dhewe. Terus sing istimewa meneh ono sultan, ono jadi beda karo daerah liyane ning Indonesia, Jogja kuwi ono sultane. Gubernure sultan dadi gubernur Jogja tanpa ono pemilihan umum. Jadi wis langsung otomatis bentahun gonta-ganti antarane Sultan Jogja karo Sultan Pakualaman karo Sultan Pakualaman terus sampe meneh yo. Ning Jogja kebudayaan Jawa kuwi dilestarikan. Jadi contohnya ning dalan-dalan kuwi biasane ditulise nganggo huruf Jawa karo huruf Latin. Terus ben dino Jumat iki biasane ono wong-wong kaya PNS sing sekolah kuwi kudu nganggo klambi batik, klambi Jawa. Terus semuanya ya. Gamelan terus akeh wisata budaya, iso ning iso dolan ning Taman Sari, iso dolan ning ning Malioboro, ono pentas seni ning kono ben malam Minggu ono pentas seni. Terus ning kono wong ngamen raming ngamen biasa kaya ning daerah liyane, masa nganggo alat musik se tradisional. Terus ning kono wis akeh becak. Ning Jakarta wis ora ono becak. Contohnya ono kata se ora biasa dienggo ning daerah Jawa liyane iki contohnya wagu. Wagu kuwi kaya ora pantes. Nah kuwi biasane untuk wong Jogja ora ngerti. Lucu soalnya istilahnya kaya kata-kata se ora umum khusus ning Jogja to. Terus apa meneh ya? Tak kepikiran. Oke, jenengku Rama, aku bangga dadi wong Jogja soalnya Jogja istimewa.